panjenengan Bagas Waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh iki jan pinter Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, kok malah ndongake sing ngakuan dalem kaya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Wow. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, lek nggonmu listrik, lek kene ya listrik. Kok alim nih Anim. Anim dia. Rumah saku ora cetha ya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat banget ya. Sedaya menika mugi pinaringan Bagas Waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok kali iki nyang apa? Kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten, dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget. Ning kotak kono penonton dereng tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono, golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Enggak aku ndekne salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Olah lagi mboten. Njenengan ngelake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tiba-tiba kupinge pilek lho. Tekek. Lah nggih ngeloki kula tekek. Matur sembah nuwun nggih Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek enek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Yo sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamoto budaya ki tetep ning kene ki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindane iki guya prukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini bae, penjan iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit kan ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Loh, lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangut karsa, tut wuri handayani, kowe kudune wayangan yo. Lah wayangan kula dereng gadah gawe kok wayangan. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kene, ngono kuwi. Walah wong ulang tahun kok diramek-rameke nggih jenengan niku. Lah nyang apa? Wong umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude kan tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, kowe yo wayang ngono. Sesuk kok piye dadak kok piye yo. Aku panggah budak. tak tawakne aku. Dugi mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lumantaku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kene, ora mok suguhi ya tak rasani kan ngono. Alah paling ya dibisoi. Lumantaku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana kabudayan kaya bengi iki juga sore mau liwat agama dana rasa. Dana ki apa? Dana ki dana Kasino Indra dudu. Dana ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki nyeweweh paring utawi nyaosi ngono lho. Dan kagem jenengan bakso apa piye diwehi caos ki? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe atur panglipur lho. Apa sing mok wehne penonton bengi iki?